rungan kupingnya nak nyilih nih. Jajal, Mas Yuda. Tadi kesini tadi wes maem yo. Sampun. Udah yo. Sampun maem. Terus tadi make upnya jam berapa? Make upnya saya jam 9:30. Jam 9:30 ya, aku jam 4. Nah ngene iki lek sampean krungu. Wong tengah. Aku yo bapak sering THR kok. THT. Ya cedek THR. Iya. Apa ternyata? Ya ta? Loh, ya ta. Mesti ta. Mesti ta kowe iki. Ndak krungu, budak. Budak kowe iki. Mas sampean jenengan mau sampun dahar. Oh, sampun. Sampun. Ayo. Enak. 2 kali saya tadi. Oh, Mas Badar enak yo Sudah, mame yo. enak. Tekono nek sing budak. Pon ngopi yo. Pon. Harus ta? Apa? Ora krungu. Cetha ora krungu. Ora krungu iki berarti gak tau ndelok Bagas karo Pak Yatmin kowe. Ora tau krungu kowe, mesti ora tau ndelok. Ora tau ndelok kowe. Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ngomong apa ora tau ndelok Bagas Gentong karo Pak Yatmin kowe. Sik. Lucu. Kowe lucu. ABC bles. Mas Akbar. Piye? Tak elingno yo. Heeh. Pisan iki wae. Sampai kowe ngejak iku tak dadung tenan kowe. Kok iso mbok dadong? Kowe tawar didadung wong wong tenan. Hah? Kowe gak ngomong ngono. Sampai kowe ngejak kuwi, tak gawekno dadung kowe. Wong cengengesan. Dalah kok ameng-ameng nyawa. Kok cengengesan. Ora yo. Ane kon lagi Jangan wilangan. Ya. Lha ya sing pilih kasih ki ya sapa? Wong aku ya takone bener wong Astabrata ngene iki apa nyeluke dalange bagus, sindene yo ayu pengrawite ganteng-ganteng. Bintang lemu sing ngene gendar iki yo iki ayu. bintang desa iki ganteng iki. Bintang tamu. Bintang apa? Saiki tok ketok elek. Heeh. Dhisik iki Boyo ngentek-entekne. Iki kan mergo raine dicet, dadi ketok elek. Lah terus ngene iki gek rombongane sapa? Kowe kok ngenyek kowe. Hei, rumangsamu kowe kok nyepelekno kowe. Kowe ngenyek kowe. Lehmu nyawa kok mbok. Piye? Tak sawang kok kiwa teng ngarep. Ora ono sing kurang suwi lehmu manteng iki kurang suwi. Ngono kuwi ditamatne dengan Tamatne. Jelidetno. Mripatmu ki dijelidetno. kurang maju terus kurang tamat. Rada maju. Sing gendar kuwi penggantenge wong sak kecamatan. Lah dalah apa menelek sila berdemek kuwi lho. Lho. Berdemek. Piye? Ya. Mbok sawang piye? Apa bener? Pancen tak sawang sedelok kuwi pancen gak ketok. Bareng tak tamatne suwi. Ya ampun, kudu mutah. Hei! Ngawur. Cengengesan. Jaluk ngapura. Jaluk ngapura kuwi ngono wong tuwek Wong sepuh omongane. nyuwun tangan. Dongane wong tuwek ki ngono Malati. Takane karo aku mau direnge. Ngeten iki lho Mas. Ayo. Kowe iki cah enom. Kowe iki paling tidak hormat, bekti, sungkem karo wong tuwa. Mergake enake kowe iki mergo saka wong tuwa. Wong tuwa, bapak ibumu kae wis tau nyenengne kowe, tapi kowe iki rong karuan tau nyenengne pak mbokmu. Nah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Mulane bekti ya kowe. Rumus. Mas ngene lho, sampean sing mbak omong ngono iku apa ora kleru? Kok iso ora kleru? Justru bapak karo mbokku iki rong tau nyenengke aku. Ning aku wis tau nyenengke Pak karo mbok. Oh, kualat karo wong tuwa. Mbokku lho nyambut gawe rino wengi direwangi adus kringet golek nek kowe. Anak durhaka. Kowe ben seneng. Kok iso Pak mbokmu ora tau nyenengne kowe lho. Tenan. Mbok karo pakku iki lho, iku rong tau nyenengke aku. Durung karo nyenengke aku. Ning nek aku wis tau nyenengke pakku. Kowe apa wis tau nyenengne Pak mbokmu? Wis to. Kapan? Lepas gawe. Gawe sapa? Ya aku. Mosok ora seneng, mosok nangis. Pakmu piye? Sampeyan seneng ora? Kok iso cengengesan iki lho. Anu nyuwun apa slendro. Wah, slendro apa pelak? Slendro apa pelak? Gak apik slentem ae to rada iso nyuara wedok. Piye ki? Gak kise to kok sewengi kok disebut kabeh. Kowe ora komplit. Piye karepe nganu to? Arek bawa kayane slendro. Nek gak slendro ya mleyot apa. Lho tenan to. Nat
jan wujude mung peksi. Peksi apa? Manuk. Tak kira kucing. Nyolong pethek. Jalmo limpat seprapat tamat batok bolu isi ndut. Giri lusi jalmo tan kena kinira. Tan kena kinira. Ketoke rupane kaya ngene lha kok suarane ya ampun. Ora sabalep, ora sabalem. Nyekseni. Aku nek mbalem malah elek swaraku. Kula nyekseni piyambak. Pripun? Suarane sae. Nggih, Mara tuane disuarane entek setruk kok. Kae tapi suwi goblok kaya. Ora tak suarane. Dunen-uneni ya. Agawe runti ing kali apik suarane karo Yo digandrung ngalah cara lagi iki ketoprak laku digandrung ambek cara ketoprak ya sing gagah to Ya sing Allah, digandrung ambek wong elek ya lagi iki lah aku. Suwan lho Mas, wong ganteng-gantenge renek sing gandrung aku. wis Kok wis ki lho? neot kaya doprak-doprak ge lho. Ngendek. Ora aku Mbak Tindi iki dikaplok kene iku lho. Ngerti ora kowe iku? Mboten sah sampean tindingi. Aja ditindingi aku gender. Nuwun sewu tindinganipun saking drum monggo. Drum. Tabun. Lah, ngono kuwi. Laras ketoke meneng tapi laras. Sampean ngene aku mlampek pelok ngene. Iki laras. Ngono, Pak. Kudu nyambut gawe ne. Sampeyan seneng aku siksa ndur panggung. Pare dudu janganan. Iki nyambut gawe ra dolan. Roti. Klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Timun sigarane. Ayo ndeng disabun kagungane. Apa? Sing sabune apa? Rumangsamu kowe. Rumangsamu. Kaya iso-iso gender dhewe. Kaya iso gender kowe. Paling kondang siarne apa? Alah, siarne apa kowe? Siarno TV. TV lokal. Siarno radio. Radio bosok. Aku ki lho. Siarno masjid. Mas, apa? Cara masjid wong mati lho. Lah wong mati kan ya ora apa-apa to. Wong iso siji pesti loro jodoh telu wahyu. Derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi ana asal. Nomere ora. Nomor ku menungso ora sing ngerti. Iya, mulane Gusti Allah. Kowe iki ora tau nglayat, ora tau ngrungokne mudin nek wayah nyiarne kok. Nyapa? Wong nek jenenge MC kematian mudin itu wong sing paling pahalane akeh lho teng desa nggih to. Nggih. Ngrumat wong mati, berangkatne wong mati, ngubur wong mati itu seorang mudin. Lah ya mek gawean tok ora usah omong gak wis to. Lah mudin iki lho, mudin nek nyarno piye? Piye? Yo ngene lho paling tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasa panjenenganipun Bapak Suto mugi arwahipun katampi sedaya ngamal ibadahipun lan ugi diapura sedaya wis Den wis Den diapura sedaya Den kowe ngomong sing rungokne ngantuk lah terus mudin ana ngomong kalem koyo ngono lah kudune piye Den ki ngono kuwi lho. Semua ngono kuwi. Berduka kok ya koyo berduka. Ora kaya mudin genku. Lah kok iso? Wis dadi mudin iki bekas MC dangdut, MC orkes. Bekas MC dangdut, MC orkes. Nek nyiarne ora nyayo innalillahi wa ora kok ngono. MC dangdut kok nyari ngono iku ya ora. MC dangdut, MC orkes pensiun dadi mudin. Sing mati jenenge sapa? Pak Suto upamane. Nyiarno kok innalillahi. Ya Mas. Ya. Lah terus piye? Ya. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Bapak Ibu semuanya kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh. Ki mudin ya. Bapak Ibu semuanya takziah yang hadir di sini. Yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai rambut keriting, kulit yang sangat putih dan hidung yang sangat mancung. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yuk kita berangkat diringi oleh Nyu Palapa. Apa enak mayat itu Nyu Palapa terus sing layat piye? Sing layat terus kiri. Modene koclok. Cengengesan. Ayo terus nopo Kodi mau. Tekan ndi? Kata-katane lho. Nah, oke. Manis meraati
Bareng Munio, Munio. Meng jare kon meneng. Kowe kuwi. Kok ae kowe Munio. Wis. Wes lho. Wes lho. Piye? Karo dirayu to yayi garwanipun Kakang. Iku nek cara orang Ketoprak. Kita menyesuaikan umur. Oh milenial. Niken. Dalam Cintaku padamu, aku ibaratkan seperti garam di laut dan asam di lambung. Asam di gunung. Garam di laut, asam di gunung, asam di lambung. Ya malah Asam penyakit. lambung iku yo ono kok. Ora Ora ono enak. asam gunung. Tak, duduk. Oke. Mati iki. Ini lho. Drama. Drama ki asli. Drama asli. Sae oprake sae niki bocah kita. Ayo ketoprake niki. Oh iya toh, actionnya apik. Actionnya. Ayo Ken dadi bojone Ken. Tok. Dan kaya siswa. Siswa pulang pagi. Sedih. Wah, iki. Actionnya kok apik. Apik men. Semumpel. Tuk. Monggo katuran dangu kalian. Mbok menawi ingkang garwa kathah. Tok. Katuran dangu kalian. Mbok bilih badhe pat. Tutuk. Iki lho ketok arek omong iki, ketok. Oh nangis. Tok. Muni tok nek hak tonyo cangkemmu engko. Muni aneh. Toprak sewengi tak tok. Ndak ngomong apa lak suwedek glosor engko. Lah aku sering ngaku ngethuk. Ngomong apa Kyai garwanipun Kakang wong manjing. Ketok cakrak ngono lho, ketok cakrak. Wis suwe nggonku tutuk. Kang Mas Anoman. Asik. Buka titik. Oh. Kowe tau ndelok toprak ora? Tau ndelok ketoprak ora? Nganjuk gunung budaya lho. Nganjuk nggon budaya lho, Mas. Iki ngono Sekarta Jias murah bangun. Wah. Gandrung kok dikei dong tutu gendak dong lho. Kuwi Mbok sing Jawa. halus. Iki ketoprak percontohan lho. Iki tolok ukur lho, Mas. Tolok ukur Jawa Aja Timur. ngisi-ngisi Jawa lho, Timur. Mas. Potonganmu kaya kendang bem. Wah. Ngono lho, Be. Ben Mas wedi. murah bangun karena Ken, sarana Mas tapi kita pancen ngremehne kita. Jajal. Remeh. Ayo, Remeh. jajal. Mas moro bangun dadi dong tundu gentak. ora kita koyo sidok aku ya. Ah. Kayak sidok aku niku. Sidak apa? Iku lho, pala mulata iku lho. Sing rambutnya gondrong kriwel iku lho. Sadek. Sidok. Sate kok. Aduh. Sadek ya
sidok. Mare kancane bingung. Bingung tenan. Sopo iki? Aku mikir kadung telung bengi, telung rino. Sodik sidok. Ayo kan, Oh, nangis. Pantesan nyutrune kok suwi. Lek ku genahne suwi. Gange suwi gange. Kowe ki ra muni monata aku gak ero tenan. Nek ora muni Ora kaya ngono sing tak karepke. Halus manis meraati. Hei, sini gas, buka sini gas. Sik. Piye to kok? Piye, Apik piye? to kreasi to. Kreasi. Kreasi yo yo. Kreasi. Piye to piye? Piye ku arep ngopo kuwi? Piye? Keriwikan dadi grojokan. Lho. Kok perkarane to, Aja Beb? iki. Aja diperkarane Lah, ya. perkara. Iki ngono, wah kowe Menjatuhkan harga diriku kowe. iki ngono. Lek nyambut gawe iki lho. Mbok rewangi apa, Be? Tak Iki Hasto Kristianto iki. Astagfirullah. Hasto. Nyambut gawe direwangi peceng dodo utang lu dira kok isa kaya ngono kowe. Lu masane kok iso wis rasa gini jam-jaman. Lah. Alus manis merahati. Oh, ya penak Mas Yudo ya Penak, aku penak. Penak. Terus piye? Wes suwe nggon ku ngelemo mane-mane. Suara bebas. Apik. Lah. Oh, piye? Nesu, Apik to? nesu. Apik kreasi. Nesu. Kreasi. Kreasi. Itulah yang dinamakan rekreasi. Ini lho, rekreasi. Nesu kowe. Apik kuwi mau apik. Apik. Wes. Nah, kan Wes. Tapi sik aku kok ketoke mencium bau yang tidak enak dek kan karo Mas Yudo. enten apa to? Napa? Ketoke sing garain joget ki sener iki lho. Ah iki. Kayane Oh, iya, ketoke kayane. iki. Ketoke kuwi. Iki. Sener saiki. Garain joget sener iki. Kuwi ati. Kayane iya. Kayake yo. Coba Iki. Mas Yudo, coba Mas Yudo. Coba. Mas Yudo. Ya. Saiki urung iki sensasine urung. Oh, telat to. Iki. Colno. Wah, iki bahaya iki. Iki bahaya. Bahaya. Iso nyetrum. Bahaya. Iki mau ora guyon to. Ora guyon. Dadi iki mau ora guyon. Ora guyon ki meng awake dhewe ki meng tenanan, ora Senar guyon. sakti kuwi. Senar sakti. Iso ngerain joget. Bisa marai joget. Iya. Jajal ndang Ben. Tak cekle ngene wae. Iya. Ya. Tekan di. Tekan ndi, Bang? Mbapelo. Kowe kok Karena dadi sriwing. bukan anumu lho Google Kok seriuning terus. Malah seriuning. catatan. Bablas ya. Wis suwe nggonku. Wis suwe nggonku ngenteni. Sarwa setawon. Tapi tinggal.
ya. Senere berarti. Senere. Oh, senere ramune iki ya ramune. Ora muni ning nganggo Ora kuwi. muni. Senere. Nganggo Oh, senere. golek isi podang